awakmu gupalen jojoan bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak kowe kelingan ora jaman aku tok kon dadi tim sukses neng Mandura mbiyen pokoke nyoblos Baladewa kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon sprene aku isih mancik neng watu nganti kena banyu sithik-sithik kae mak sring penake ora jamak-jamak Bagong edan tenan hah pirang taun kowe dadi Narendra ora kelakon apa sing tak janjekke Semar mbiyen yo melu ketayalan kowe arep dadi ratu kowe kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik ana wong kere kaya ngene tau neke wong kere wong didibal sadar diri mas derajat pangkat ki ora tekan modar bondo donya ora tekan modar kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate kowe mau dadak keri ngopo iku aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok piye kowe name diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya mung perkara sampe kowe duneke Petruk kowe bali kok mule lah terus meneng kono ngopo lho ya gayeng geger tegese Prabu Duryudana tak waneni terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikone. Resikone ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok ki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep kok menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani tanpa aku kowe minggat to rasane kok ngene iki. Ora tok ewangi ora masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nakula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ra duwe bapa, ra duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata ngomong ngono kuwi, Tru. Yakin? Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo. Dikongkon Ndara Nakula Sedewa kok mulih ki nek gawe gelane pepunden nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulih tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Kamu iki ngono? Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewohke kok Bang ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun.
Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuan dondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora mung siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata ing mbene-mbene anggur. Ketake kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngenake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu Wis kok, Gong ora gawe masalah. kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen nek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan rombokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama aja teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Nuklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Modar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayoni legane ati. Arep dening aku. Aseme tanganmu ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Oh, Ndelok kowe barang kaya wayang kok delok wayang. Karena tangane ngene iki kono langsung glecak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe bae. Lah, rak tenan to. Sembodo lah. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngemat ke kadoan. Iya. Kono kowe sing perang. Heeh.
Raurung ya aku sing temandan to. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Ya. Kene HP-mu. Ngece kowe. Dime HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora, yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek kirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya kok. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Iya, iya. Nonton bae kowe. Heeh. Petruk. Waduh, mati aku. Mati, saya ngaku. Trocok tumbak. Ora kelakon mati, derajat topo barang. Ora keneng. Ayo. Ya, pokoke anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus. Udus. Iya. Weh. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sik ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Heeh. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tuman nek ngono ya udus. Bapak lunga tapa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga tapa biyong meteng tua tes dadi banyu. Pinggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya. Mandi. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Gang. Gecak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh menangi wong suci, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek.
Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara. Iya, modal ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Surawnata, Surawnata imbang yen padha meneh. Petro nggih, Ndara Dursasana ya. Glelek kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang. Ora trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mengko Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Ndok, ayo. Waduh, aku kok malah matratam. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan mangan tem sik. Kowe ra kendel tenan saiki, kendel wae. Mburi wae piye nyo ayo. Nggon dodo wae nyo ayo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan. Ngantem ya mudar tenan wae. Nya. Wedi marep tak mungkur nya. Lho. Nggon ngarep kok nya. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nya ayo. Mburi kok piye ya ya. Kaya aku iki lho nya. Iya, kaya kowe nya. Ayo tak kendel kaya isin. Ayo arep apa ayo. Mburi kok piye nya. Mburi ya mburi nya. Pajake wah ya. Oh tuh. Bures ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Ya. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nya. Pecah siramu, mang pecah. Iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya kowe wis. Wejian mumet ora mboten pet-petan mboten kaya dipijeti perawan waduh akure diantem kaya pijeti perawan sekali lagi wah iya pecah tenan saiki mang pecah sing gleleng Mas wah mboten tenan ngene iki jenenge adu kekuatan rasa ndodok bupak pisan ngelekar percuma yo kene lho iki dikapake iki lho gentenan mau janjine ra gentenan kok napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndombatin Dursasana iki jebulna jireh Dursasana iki kadang notone wah jireh apa ora isin isin yo kene yo halo modar tenan iki yo hati-hati yo
wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora usah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semilah. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiwiti saka semilah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak? Oh ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumpet kok malah. Oh, cah ora dong ora. Pisan gas, yo. Has. Iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glithak sik. Kuwi sing kalah. Nggih. Nyo, kula, oh iya Dik. Lali aku. Wah rame ya, rada sudul ning ngantem kekuatan iki lho. Wah. Yung aduh ora. Ora seru-seru, narik ora banter-banter daduk lemah ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki, ya. Ora pop ndi wonge. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Hati-hati. Ayo, nggih kok sithik arang tadi toto-toto e. Ono aku toto-toto barang. Yo, siap. Kok untuk bendune ndi? Iki nyelek bakul degane. Lho bakul degan ora. Oh diar kowe. Ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Matane. Lek dengkulmu atos ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing ada yo. Takoni ne. Ora basa karo ora usah basa ning perang ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja meng Kurawani. Ayo, amuk Suramarta, Jamarata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja pindah. Waduh. Apa iku? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa, ayo Duryudana kon tekan kene.
saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulai nang negara Ngamarta ora mulai gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu. Mripatmu sing ceniningan ana. Iso iki. Prabu Baladewa. Betul. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Wis pasrah wae. Melayu rono ketemu Prabu Duryudana, melayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe, Bagong? Muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu ngono gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, senjatane kowe Punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahe Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus Nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa ya sinuwun. Mundur. iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Najan kula kuwi watak yang Kurawa Buti Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula Bagong Petro ora bali titanana. Sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep newangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna newangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non, sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal lakone Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Kowe nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktek-tekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kalian karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentuke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andane ngayal kok kowe.
santai wae rasa kuwatir cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok ngias karo ratu Mandura. Oh Prabu duka sapawi menapa. Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lah. Sanjane Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit nyetan ya lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene karo sampai jumpa. Wah, manus maning jajalan Sultan Bawono Bagong adu karo Baladewa. Oh Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun tamekaken. Nakula Sadewa menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pampunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalindra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis. Sugih Bandu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nakula Sadewa anglipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngelingi semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten. Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nuwun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sadewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak utuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sadewa, Paman Pandu, Bibi Madrim. Kudu iso tedhak ning Madyapada. Ketok serakahe Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire kok pancen setan. Iki mau apa ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet ning cengel. Oh. Do kelet-kelet ya lho. Leni diri angel ya, Gong. Gitu, nun. Aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa meneh kepadhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah mustikaning bawana. Nggih. Bali yo. Barengipun
Kabeh iki aja kok kandhake Nekula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Nekula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok wis to, manut karaku. Yen Nekula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petruk. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Nekula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi ning. Wong ngomong kaya terus ora, wis kowe ora usah gawe masalah to. Kuwi wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit, sing hati-hati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing hati-hati juga bocah cilik. Bali yo. Nggih. Langsung jujung Amarta wae terus. Ah iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane Nekula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa, kaya omong aku ngono terus Nekula Sedewa tak senenani. Oh, Ndara Werkudara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan unek-unekke Keng Rayi nganti brebes pilih klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo satriya Jodipati, jebul sing pumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasane Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kok tututane. Dar. Dara, iya. Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipitung nganggo nalar sing ganek. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, mekasan ora gelem bali ning negara Ngamarta piye? Wah, bali yo ben. Wah, nelakutis. Nembung mrono-mrono jaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi, ora usah ndak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kuwi wis ora kena dilelekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilelekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasane Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kuwi senengane kaya ngono Arjuna, gumen jauh. Diawat-awati adine Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Kang layong tinyelangan manis wadanan ayu kumaku jamrah nyomatani
nyuwun ngapunten nggih Den. Merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo pitung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu kuwi ora sogal sogol. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulino sembrono. Kok aku ya kok. Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan ning ojo-ojoki. Aku kan ora ngopo-ngopo. Nggih nek dahanan kaya ngene iki Ya ora sakno. rasane. Mau diutus daramu Sedewa ndorono kula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi matur ning negara Ngamarta. Kowe iki gerangan randi. Ngamarta iki Lembandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten ning endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora istahil kita terus. Ora sembrono namo. Awe ngayal kok kan. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya terusna. Nganggo ana kesempatan malah ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embut. Arep arani werna. Mesake Ndara Sedewa ya mir. Ngomong bapak nganti sirah digo sikil digo sirah. Nang mergo Ndara iki wah kowe iki kebanget. Terusno ora kok. Wong iki munduh poing pakarti sapa nandur bakale munduh. Tak tebaske. Oh demit. Ora arep tak undhuh, mateng langsung tak undangke bakul. Sengara ngunduh. Dan sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun tremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Nyuwun ngapunten nggih Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan terus kok kowe nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu Sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sapra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak wenehke. Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa Petruk? Kudu nganggo seksi Ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim napa mboten angel digayuh niku Ndara. Petruk kantong bolong dalem Sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing tak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing Wisatata Jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debuk Swasa Pusti Dipari Jata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake Sinuwun Kresna? Petruk, Nun, bapakmu iki ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyangan dikene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Ya pun nonton nyuwun pamit nggih Sinuwun. Ya sing ati-ati aja bocah cilik nggih matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet ki ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mesora dikeki to Petruk mboten. Bangeten kok kowe iki.
cangkeme. Mana krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Kong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Badra wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya kono kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikai Bagong mboten. Nyot-nyot tampanono. Kowe dhewe PN dhewe, dienggo jajan dhewe. Mulai. Aku wis kok. Kowe urung moh ya wis ngono kok paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit iya kula tak matur Bapak iya Bagus napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Suwasa pucine pari Jana Kencana mburine gamelan Lokanata ditabuh para wiyaga ratu sewu negara iya nyuwun iya mungkin ndak kula lali lah iya nyuwun pamit iya kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Suwasa pucine pari Jana pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokanata kali anu nggih ratu sewu negara sing nabuh iya sinane pira sakarepmu to nggih iya bareng iya kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok pucine engko rak rene meneh kae wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali waduh perang kemempengene lho ngopo dompetku tiba tenan lho heeh pajake cah tipis ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menawa butuh sawaya ilang kabeh sak duwite pira manut dengkulmu mlocot ora sampun nggih Den ya sing ati-ati banget nggih ya tonton itu ya